Operasi
adalah Cumi-cumi audio.
duwe omah sing ora bersih kebak katresno kebak kasih lan sayang. Tengah wengi tetes embun sing nganjani aku sampeyan kaya lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan. Hubungan iki berlangsung
Sendiri tanpa cinta semenjak kau dan aku berpisah, melupakanmu teramat sulit bagi diriku. Jangan kau sangka aku bahagia, aku pun kini masih andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. egoku dan egomu tak pernah ingin menang sendiri. Tali yang putus di tengah, andai tak mengalah di antara kita, mustahil bersatu lagi. Demi waktu kan ku ubah, karena sayangku padamu kasih. Walaupun ku coba mengalihkan rasa, dirimu takkan terganti. Adila Cumi-cumi audio. Mas Edi, apa tuh? Ternyata aku gak bisa perform. Bisa kembali lagi. Bisa tangannya sih goyang ya. Kau sangka aku bahagia, aku pun kini masih sendiri. Jalani sepi karena tak ingin mencari ganti. Andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Tali yang putus di tengah, apa mungkin disambung kembali? Andai tak mengalah di antara kita, mustahil bersatu lagi. Demi waktu kan ku ubah, karena sayangku padamu kasih. Walaupun ku coba mengalihkan rasa, dirimu takkan terganti.
aku ambek tukang paket ngono lho. Mangane kerja tak telateni iki. Ngonconi terus lagi berkat aku juga. Sing penting goyang. Yo. Cuy-cuy ya, yo. Ayo Mas Mon. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan Nasib apik duit kantongan wayang apes wetengku krasa krocongan Mas yo mangan lawak gereh. Sing penting sehat sih ya. betul Mas adalah cuy-cuy yo persiapan mas-masku yang di belakang ayo Mas Mon mak cekor dar ono pana pecah wah iki mesti rezeki teko mak cekor dar pana pecah maneh isih isuk rezekine tambah kowe tambah lumpuk kowe tambah lumpuk kowe tambah lumpuk kowe tambah lumpuk adil yo Tak delokane bakal kasku nek. semangat nyambut gawene Mas ayo Mas Mon aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa krocongan asik Nek meneh nek sok tak kena oman nek. yo tak teni Mas Ya. asik lah Cumi-cumi audio. gede piye Mas ayo mak cekor dar ono pana pecah wah iki mesti rezeki teko mak cekor dar pana pecah maneh isih isuk rezekine tambah kowe tambah lumpuk kowe tambah lumpuk kowe tambah lumpuk kowe tambah lumpuk sok kelingan pas rekaman dhewe kenangan kowe curhat warna-warna saiki minggai cerita
marang sliramu mergo omongan dadi salah paham. Janjimu tak patenke ning jero raga iki supaya tansah kelingan sliramu. Wedokan liyane ra bakal iso ganteni jenengmu tak ukir sajroning ati. Pengen ku siji nyandeng sliramu tekan ku mati dong aku ra bakal mandeg sedurung sliramu bali. Podo ati ora apa-apa tresnaku tekani mati sing penting rasaku sateruse ono ning jero ati ning atimu. Nganti tok duake aku lilo wis kulino bab ngempet loro pokoke kowe liyane aku wegah ra ono kata bisa percaya endinge indah. Kelangan kowe aku jelas ngamuk laku tanpa kowe atiku remuk apes rake Gusti kabeh takdirku dong aku ora pedot ya mung tinggo sliramu. Adela cuy-cuy Dedek Dipa Mas Fendi Dek, dalam tadi sing kedua lilo gak apa-apa mas yang penting tekani mati. podo ikhlase ini ya. wedokan liyane ra bakal iso ganteni jenengmu tak ukir sajroning ati. Pengen ku siji nyandeng sliramu tekan ku mati dong aku ra bakal mandeg sadurung sliramu bali. Podo ati ora apa-apa tresnaku tekani mati sing penting rasaku sateruse ono ning jero ati ning atimu. Gedene cintaku luar biasa jelas paling tulus sak dunia walau kadang gawe ati kelaran opo wae tak tabrak yang menjadi penghalang. Tresno tekan matiku mung sampeyan ra ono mung dirilehku berjuang kudu dadi siji ora urusan sampai pada tujuan Tuhan mohon izin. Amin dek, amin. Setuju ya? Setuju. Oke. Cuy-cuy, oke. Cumi-cumi audio. Wedokan liyane ra bakal iso ganteni jenengmu tak ukir sajroning ati. Pengen ku siji nyandeng sliramu tekan ku mati dong aku ra bakal mandeg sadurung sliramu bali. Podo ati ora apa-apa tresnaku tekani mati sing penting rasaku sateruse ono ning jero
Datang